Ya Truk Endra Abimanyu wis ngenteni kok. Ya tindak rene ora apa-apa kok melu gojekan awake dhewe. Heeh. Iler tandure. Mriki Ndara. Iya putu. Ijo royo-royo tak senggota manten anyar. Oe oh. Mumpung gede rembolane, mumpung jembar kalangane. Ya surah, surah Teng aranu trasing karsanira dening kanyut nyadong dawuh sakrawipun Ndara Abimanyu wonten wigatos napa Ndara? Mboten adat sabenipun rawuh wonten ing ngalas Ngara-ara Jembar. Lah kok menika rawuh wonten mriki sajak. Sajak apa reng sing cetha reng? Sing cetha reng tak kepruk ndasmu lho kowe sabar. Iku selak sing nyaron ora bali mbuh ning endi dangkane saiki. Murca sing nyaron murca. Wis men. Men arep bali ya. Ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Nggih Ndara, bekti kula kunjuk lan kula nyadong dawuh. Nggih Ndara. Adat sabenipun Ndara Abimanyu menawi rawuh wonten mriki menika terus maringi sing werna abang. Oh wis. Mendremis nek Bagong ngene. Nala garing ya tak tampa Petruk apa dene Bagong. Nggih. Enten wigatos napa teka rawuh sengkan-sengkan ten mriki. Rikala semono aku wis ngandhi sartane aku wis matur. Nggih. Ana ngarsaning Siwa Semar Badranaya. Kalamun ta wektu dina iki Abimanyu bakal ngupadyana ngendi? Murcane wa Prabu Indwaraka. Ya ora kejaba mung wa Prabu Sri Bathara Kresna. Lan mula pun ngendika kalih Bapak Semar, "Iya Nala Gareng. Teng pundi menungsane?" Kan mriki ngomong ora ndang disusul. Bapakmu dawuh kelawan Abimanyu, kalamun to Abimanyu kudu methuk kelawan Panakawan. Utamane Bagong ingkang keladuk nggone gegojekan ingkang kurang ndeduga. Ngapunten karang niki wau garape sindan-sindan kalih wiyaga. Sindan-sindan sing rupane kaya kula niki. Oh, aja ngawur to, Gong aku ora. Nembe ngajari sindan kula niku. Iya kena ngajari ning nganggo duga-duga. Nggih. Jane ming sak minumane banyu. Kula ajari ngoten niku mboten isa-isa sindane. Ya ora dadi ngopo nggih. Yen mangkono ayo ndak kan di budal kuwadyana ngendi dununge
Siwa ora kejebu Siwa Prabu Ndarawati ya Siwa Prabu Sri Bathara Kresna. Bapak dikanthi lho Ndara. Iya Nalagareng ora kendhat sartane ora kurang ora luput Siwa Semar bakal tak kanthi Nalagareng. Apa reng? Milih. Sorote Pandam Sumula. Iya. Terus aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bakar apa kencanane isine dongatatola sandang kelawan mangan rupamu delok ngon settingan apik banget lho Rang men wis ning ndak modar kowe engko. Ya ya. Ngono ora. Nek ngaten kula namung kersa nderek dawuh jeneng Gandara Abimanyu. Aja nganti keri bapakmu kae wis tak kani. Nggih, engko kula aturaken bidhal ngupati wonten pundi dunungipun ingkang wa. Ndarawati Ndara. Iya iya. Ya terus disi aku ngenteni bapak. Jak nyambut gawe mah micek. Lah boleh lunga saka saron ki micek to wae. Ngene kok njaluk undakan bayar. Ya, kowe titeni kowe. Lho. Iki kok wis melenyek iki engko gek Ndara Abimanyu sing ngidake lho. Lencong asem nek ora ngene carane bocah ki tuman wae. Wah iya ta. Mampu banget ya. Ora tak biandem buataku raine mung iso. Terus karo wong tua ki ora kurang ajar. Aku nek ora tak bandem ndasmu ora tangi kok. Heeh. Mangsane Ndara ndi Ndara? Wis budal. Kok ora ajak-ajak aku e. Ngapa? Kok mambut lae, Tru? Ambu. Aku engko ngempet kemetone ngathok. Ora. Ampu wong kowe mau lagi wae turu kok. Endi ana ambune telak kowe? Kene mambu. Kene ya mambu itu. Ah wis bakune nututi Ndara Budal mah ora apa-apa lah. Dasare parfumku keri kok. Ndara ngatos-atos lho Ndara pancobane kathah.
Ning alanjana kelar mantan monsarang Dedep idem prabawane ing ratri sadara wis manjur kawuryan tan kuciwa memanise manggap Sri Nartayang dalu Siniwaka sang Yapra tasih gelar ning Cakrawala winulat ngalangut prantine peksa kebekan saking Kentaranggono kang sumiwi warata Mas Rama sidam saring bawana langgeng Gusti mugi ngayomana marang pertapan harga peni sak isine aja kendhat sartane tansah ngayomi marang sak pepadaning titah. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang abdi pun sudi wilasa. Duh pangeran ora menguta dhisik cantrik Kertiseta marata diake jeneng para ingsun wiji aning pertapan harga peni padha kanthi slamet ora harja sowanmu cantrik. Ngawulangon inggih sang pinandhita sang penemban Sudi Wilasa amici dhumateng wiswan ipun ingkang abdi pun cantrik Kertiseta. Iya cantrik
kepareng wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Sang Pinandhita. Cantrik Kertiseta kula wonten timbalan. Jeneng para kelawan aku iki padha-padha letitaing Gusti. Aku kelawan kowe kuwi mung sak pepadaning manungsa. Manungsa aja nganti manembah sartane aja nganti nyembah marang sak pepadane. Luwih-luwih kaya ingkang wis mbok lakoni iki mau. Jeneng para Cantrik Kertiseta nyembah tumuli ngambung dlamakaning Begawan Sudiwilasa. Aja mbok baleni meneh ya Cantrik. Saru kalamun dinulu sartane ora trep tumraping kadarman ya darmaning menungsa urip ana ing alam padang. Ya pancen bener kepara nyata menungsa kudu tansah ngajeni mring sak pepadane. Nanging aja nganti jeneng para mbaleni tumindak ingkang kaya mangkono mau. Nyuwun sewu penemban. Ancas kula menika namung kepengin ngasung bekti wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita. Ora. Menungsa ora dikeparengake ndungkluk. Kejaba mung ana ngarsaning Gusti kang karya loka. Menungsa ora dikeparengake sujud, kejaba mung sujud ana ngarsaning Gusti kang karya jagat ingkang tansah murba kelawan donya sak isine. Mula kang saka kuwi yen to ngasi jeneng para Cantrik Kertiseta mbaleni tumindak ingkang kaya mangkono sing dosa dudu kok sira Cantrik Kertiseta. Nanging ingkang dosa nyandang dedosane ora liya kejaba mung Begawan Sudiwilasa. Inggih. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami penemban. Ya ora dadi ngopo. Sabanjure mesti wae jeneng para Cantrik Kertiseta kaget. Kena ngapa iki dudu dinaning mawiyatan ning martapan harga peni. Teka Begawan Sudiwilasa nimbali sartane nglarepake kelawan praptamu. Cantrik yektine wis mantara suwe anggone Begawan Sudiwilasa manjing ning martapan harga peni. Sayekti anggonku ngracut busana kanalindran tumuli aku madeg sartaning gunake busana kabrahmanan. Tangeh lakone yen to datan ana gegayuhan ingkang keduga kepengin tak gayuh. Sartane tangeh kelakone sengara bisa kelakon Begawan Sudiwilasa madeg pandhita ana ing pertapan harga peni yen to tanpa ana sababe. Mula kang saka kuwi Cantrik wektu dina sak mengko iki Begawan Sudiwilasa bakal njarawani apa ta sejatine ingkang bakal ndak gayuh nggonku mapan ana ing pertapan harga peni iki Cantrik Kertiseta. Permara remengos wanya ngambrengeng kate karenaning kaswase yaning marga kamalatku tumiring Sang Gandawastratmaja. Dereng ngantos paripun anggenya Sang Pinandhita ya Sang Begawan Sudiwilasa medhana sabda pandika tirambi dening Cantrik Kertiseta. Nalika semanten kapireng aloipun sanggya para cantrik manguyu jejangga samya alok bilih wonten nayakaning praja ingkang minggah ing pertapan harga peni. Lah sinten ta punika tansah kejawi namung pepatih negaring Parangrajan Negeri Sangrekna Patih Muka Dirga minggah ing pertapan karo cinyak Sang Begawan Sudiwilasa wau. Karya
Tata laruta sangkang kutha sang Kurukula Yanamotosa sang Sri Yanamotosa sang Sri Dadya ketering ngangkasa mulat arisang sira turangga kara nun mangke kisana sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Sudiwilasa kula tadah padana teka sakmenika minggah wonten ing pertapan ing Sudiwilasa menawi kula titik saking busananipun sing ngandika menika salah sawijining nayakaning praja teka jengandika ngginakaken busana patih nuwun sewu Rekyana Patih panjenengan menika nayaka saking pundi sinten kekasihipun Rekyana Patih Latala ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara jagat mengko dhisik jerone aku ngambah dirgantara aku nganglang jagat saka ing angkasa aku nyumurupi ana wujuding pertapan kamangka pertapane sumunar tejane nganti nyulapi mripatku Praban Kusik kowe kuwi sapa lan kowe kuwi mapan ning pertapan ngendi pertapanmu iki jenenge apa inggih nyuwun pangapunten Rekyana Patih mbok bilih Sutimestani dhateng jasatipun ingkang abdi kula menika pun Begawan Sudiwilasa inggih wonten mriki sedung kula inggih pertapan kula ing pertapan Hargopeni Walatalah ya Begawan Sudiwilasa kowe inggih estu kepara nyata Rekyana Patih lajeng panjenengan sinten ya Begawan Sudiwilasa yen to arep tepung marang aku tepungke iki pepatih saka negara ing Parangraja takon marang aku Patih Mukadirga sing ngandika Rekyana Patih Mukadirga dasar kepara nyata inggih nuwun sewu Rekyana Patih wonten wigatos punapa teka minggah wonten ing pertapanipun ingkang abdipun Sudiwilasa nuwun sewu menawi badhe gayuh ngilmu kula menika namung pandhita gunung kula mboten gadhahi ngilmu punapa-punapa ora kok kuwi sing arep tak jaluk Praban ning anane aku prapta ning tanah Jawa saka negaraku ing tanah seberang ya ki negara ing Parangraja aku mung arep mboyong kelawan sira sang Pinandhita Sudiwilasa badhe kaboyong wonten pundi bakal tak bene negaraku ya negara Neratu Gustiku ing Parangraja ning kono sinuwun marabu gagak sinampar arsa mbukak wujuding gendhoga nanging emane rapet sartane ora kena dibuka kamangka telenging gendhoga kuwi ana putra ing Amarta ing sakmengko bakal winengku garwa dening Ratu Gusti Prabu Gagak Sinampar ya kuwi Dewi Waradrawati mula kang saka gandeng wujuding gendhoga kuwi asal dununge dangkane saka tanah Jawa mula kowe pendhita saka tanah Jawa tak suwun wektu dina iki gelem tak boyeni negaraku Penemban Sudiwilasa gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe kandrung Astungkara sidam nuwun mangke Rekyana Patih Begawan Sudiwilasa wi menawi sing ngandika mbetaken dhumateng ingkang ngabdi nuwun sewu kula kinten menawi namung babakan perkawis mbikak wujuding gendhoga kemawon boten sisah kula ingkang sananten Maraja Negaring Parangraja banjur sapa ingkang kudu tak boyong menika wonten siswa kula ingkang namipun Cantrik Kertiseta menika kula kinten saged mbukak wujudipun gendhoga Rekyana Patih ya wis bakune titah utawa kawula saka tanah Jawa ingkang ndonga tak boyone negaraku ing Parangraja Cantrik Kertiseta ngawenten Jawa menyembah manuta jeneng sira bakal binaya ning Maraja
Negoring marang raja. Inggih Rekyana Pati muka dirga mangga kula dherekaken Rekyana Pati. Tak dung. Tak trung. Nyuwun pangestu penemban. Ya sing ati-ati. Mangga Rekyana Pati. Ayo Candrik Artiseta. Kaya sajak kaya bakal ana perkara gedhe ning nemahi pertapan ning Hargopeni ya Candrik Kertiseta Arahayu Niskara Adasata Rubeda Candrik Begawan Sudiwilasa keduga bakal nampa kanugrahan saka para Jawata Candrik. Boy! Boy! Buta Pandratata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Marakana ana wujuding mertapan lulu mengko dhisik ana wujuding yaksa gedene nganti ngrontoke usuk. Sapa kowe? Ladalah. Pendhita tuwa setengah enom. Pendhita enom setengah tuwa ki kok reka-reka ora ngerti karo aku. Kowe pengen ngerti karo aku ora usah ngerti karo aku. Nanging aku ngerti sapa ta sejatine kowe. Ayo. Aku mau ngarep takon karo kowe penemban. Yaksa jeneng ora arep nyuwun mriksa apa? Jelah. Ora dasare hawane adem kendange dituthuk jelah. Yaksa arep takon apa aja malah celemongan. Aku arep takon. Ratu Ndarawati neng ndi? Ratu Ndarawati kuwi kondange akeh padha nyebutake jejuluke Prabu Kresna. Dasar para nyata. Jelah. Ayo kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti ora? Nek ngerti dudohna, nek ora ngerti bloko. Bloko Suta Yaksa aku ora mangerteni. Oh, goroh kowe. Jelah. Wah, tak amuk legane ngati kowe. Wah. Waduh, apa bote? Oh. Waduh angel.
Hoi. Jelah. Lah panos maning jajalan. Ana buta kok tumindahe sak geleme dhewe nganti ajur mumur pertapanku ya. Yayi Prabu kula aturi sareh Yayi. Buta galak solae lonjak-lonjak Pandhita tak uyak malah lunga malah ana ratu ireng cemane kowe sapa? Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat. Ora pangling dewa amral. Oh, kowe ngerti karo aku. Lho ya ngerti wae. Kowe malah sing durung mangerteni karo aku, apa kira-kira urung suwe lehmu dadi buta? Waduh. Jelah. Yata laruta sangking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Sinuwun Kresna Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Kresna jlitheng kakangku Oh Prabu Ndrawati inggih Abimanyu iya Arjuna iya Prakudara iya Yo Yayi Prabu inggih Yayi Kakang Sumarya ah nggih jebule mapan teng mriki Pripun pun angsal dereng apa wingi pamit leh kula sampean ajeng mertapa ajeng golek petang dijit rumangsa mapa wong tapa ki nggayuh kanugrahan kok sak geleme dhewe. Ha nggih mumpun. Nyai Prabu, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Gandeng wekdalipun sampun meh jam 4 Yayi. Kowe meneng kowe aja cerewet. Nuwun sewu. Gandeng Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sampun pinanggih kangen Ingkang Raka ing Ndrawati. Inggih. Kula suwun sakmenika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sareng kaliyan Pun Abimanyu menapa dene Yayi Arjuna. Kula aturi kondur wonten para Janegari Ngamarta lajeng Paduka nuwun sewu.
tasih wonten setunggal pakarene ing kedah kula rampungi kalamun Nyai Werkudara menawi ngaten nderekaken tindak paduka Prabu. Ayo Werkudara derekno. Yo. Kencang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang mawa gandrung. Patihmu Qadir kok wonten timbalan sinuwun. Tak sawang wis entuk sawijining pawongan Ki Kalungan Sorban. Sapa iki? Pun tepangaken menika Cantrik Kertiseta. Lho, ming Cantrik. Kula sowan ruksanipun Sang Pinandita Begawan Sudiwiloso. Yo. Nanging keparengipun Sang Begawan Sudiwiloso Cantrik mriku ingkang kedah ngayahi kewajiban inggih menika mbikak tutuping gendhoga. Ya wis, Bakune wong saka tanah Jawa. Ya iki. Cantrik Kertiseta. Nyawanten dawuh sinuwun. Marata Jaki, bukaan tutuping gendhoga. Sabab jeneng ingsun mau ora keduga iso mbukak wujuding gendhoga iki. Mergo selak ora sranta sartane ora kowe ngempet kapangku marang Yayi Waradrawati. Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Lho kok nganggo untu mangke yen niku lajeng donga. Nalika semanten Sang Cantrik Kertiseta ingkang arsa ambika ponang gendhoga cinandhak tutuping gendhoga nalika semanten den buka biya tinar buka wujuding gendhoga. Sanes Dewi Waradrawati ingkang medal saking telenging gendhoga anenggih putra ing Jodipati nenggih ratu ing paringgontaning Sang Raden Gatotkaca keduga medal saking telenging gendhoga nyaut mekutaning Sang Prabu gagak sinampar kagiat kadrakasan. Bagus, bagus. Wah, wah, waduh, waduh. Anak Prabu.
Wah, keparat. Wah. Wah, piye iki? Patemu Qadir kaya iki kepiye? Kados pundi kaonaranipun sinuwun? Wah, dudu Yayi Wara Drupadi ingkang metu saka Klenging Gedhaka. Nanging malah wujuding satriya mabur. Mekutanku dicandhak nganti ora baleke parat. Wah. Aja piye iki? Sinayeng manglung mintonaken drewe kramanira ing Gatotkaca Kula wonten timbalan. sawanana saning wakmu Ndarawati mongko nyawatake wujuding Mekutha iki kagungane sapa? Nuwun sewu. Mbok menawi paduka sampun boten sisip malih. Menika mekuthanipun nalendring parang raja. Iki menika pun Prabu Gagak Sinampar. Lho. Mekuthaning Sang Prabu Gagak Sinampar. Estu kawula nyata menika Prabu. Oh, banjur kahanane kepiye? Menika kula dipun bujung kaliyan pun Prabu Gagak Sinampar. Mundura pun Kakang sing kuwagang bisa ngatasi perkara iki, Gatotkaca. Wah! Woi! Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang ana ratu ireng cemani sapa kowe parat teka iki wujuding mekutanku wis rusak kaya ngene tiba ning ngarepanmu. Nuwun sewu sinuwun. Menawi paduka Gusti kula Sang Nata ing parang raja dereng mriksa kelawan ingkang abdi nuwun sewu menapa dereng dangu anggen paduka madeg nalendra pukulun walaedan. Wah. Ora kencang lho dale ya. Bapak.
Astungara Sidam saring bawana langgeng. Nata Ndarawati wayah ulun ya Wisnu. Nyata pancen lantip panggrahita kita inggih pukulun. Lah perkencang marudayang. Pak Bu bolang kali cedhe sama sing gawe nangkep basak dikapiak kari petane lodolohi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndarawati ulun tampa. Ya Nata Ndarawati ulun tampa. Guru kakekku ngaturke basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Nrada kakekku basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Kresna kula wonten dawuh. Sayekti anggon panjenengan ulun madeg nalindra iki ya mung bakal nodi kelawan sepira tekad uga niating para Pandhawa. Sayekti para Pandhawa ulun maringi pacoban ya kuwi nalindra ingkang lamarat Dewi Wara Drupadi. Sayekti mung bakal kinarya jalaran tuwin lantaran anggone panjenengan bakal matedhake kanugrahan. Inggih Pukulun. Iya. Marata diake tampanana. Wujuding mekutha iki sayekti pangeja wantahing wahyu panca tunggal Nata Ndarawati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Guru kakekku ngaturke panuwun. Iya. Gandeng wektu ingkang wis mboya nyukupi, wis meh gagat rahina. Marata diaki panjenengan bakal kundur makayangan. Ndherekaken jengkar tindak paduka Pukulun. Werkudara pangling. Indra kakekku ya wah lakonangane. Wah. Astungara Sidam saring bawana langgeng. Indra kakekku iya Astungara Sidam. Lho. Sayekti pancen wis titiwahyaning mangsa kala noyah nayuh Baskara wis nekani wahyu panca tunggal manunggalaning angganing para Pandhawa. Yo mati dening aku. Wah.
kayu bapakku Werkudara iya. Satemene kayu gung susuhe ngangin. Wis. Mah kayu gung susuhe ngangin dumadegane Werkudara karo Wendra. Jeneng kita aja kok mlewat. Kok iso lemu teko mau telat ngapa Hendra? Gong kowe ora usah metu to, wis kudune jam semene wis rampung. Men nduk sengit karo aku. Ulun kondur makayangan Bratasena nderekake. Anoman Paracandra Seta cecarawon kapimendha Senggana Danu Prawata Ya Werkudara kadanging pun Kakang Yayi Bratasena Senggana Kakang Anoman ya melu mangayu bagya ya Dimas malah Pandhawa malah antuk wujuding kanugrahan kanan Wahyu Panca Tunggal ya Wahyu Panca Manunggal. Yo ngaturke panuwun awit anggonmu melu mangayu bagya lan para Pandhawa yen mangkono seblak barat ana Kurawa sing ora narimake Dimas njaluk pamit. Maripurna carita dalu punika Ndara. Iya. Para pendhamun kasil anggenipun nggayuh kanugrahan kengaranipun Wahyu Panca Tunggal. Mugi dados ning kawuningan gandeng manik maya wau kesusu-susu mboten njlentrehke. Wahyu Panca Tunggal menika sayekti wedharing panembahing menungsa wonten ngersaning Gusti wonten ing wekdal gangsal utawi gangsal wekdal wonten sedintenipun. Yo. Nggih. Pramila sumangga anggenipun badhe ngreka lan ngrenah lan damel srana tentreming praja negari Ngamarta kasumanggaken Ndara. Semar ngaturke panuwun. Nggih sami-sami. Wusana panutupe ngatur kula nyuwun mangapunten. Sedaya lepat mugi saged padenapunten wonten ing ngersanipun para warga ing semimpen. Mugi sak menger kula sak rombongan saking dusun semimpen ketundan mriki sedaya warga ing mriki tansah manggih rahayu wilujeng nering sambikala Ndara. Ya. Adana saka rubeda cinaketna mring karahayon lan kajuwanan. Jujur sempulur sembada kang sinedya. Rahayu kang kaestu. Basuke kang kaesti. Ora sakakean omongan to mir golekane tak kilingkin tak adeng, tak kilingkin tak gedak tak kiling. Ngusana panutupe ngatur. Slamet sing nanggap terutami. Ugi slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabeh. Arahayu, arahayu, arahayu atos saka rubeda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ladrangipun ladrang Wagyu.
Lah.